Di sesi Jepang udarane seger. Sayang kok kanca-kanca podo teko. Nek podo teko jare ngajak Pak Pimpitan. Api tak jebal apa. Ah. Luru batir ah. Ayo. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Woi, kowe perlu alisowing karo trebel karo duel ora? Gembung ora tiku. Duh, lan janjiane patemu kali wadah wis jam nyapene payake. Jar ngomong Pak Pimpitan kok tekan tunggu nang opo? Pimpin ora pindah. Aduh payah iki. Ajo lur bareng yo. Ali. Ali. Ki wong kesasar ngendi ki? Jar pacenjan pit-pitan nyamene. Wong kok ora nongol-nongol. Wis nang kali wadah ora ono. Jebakan kesesi ora ono. Ali. Iki menyang sopo kae? Iya apa ya? Unjang-unjang ya ngiceng kok. Sangame umep. Ya wis wis kok. Oh, Ali lurune sopo ku kae iki? Ngiceng cet iki. Duh, kowe ora ngising mesti nurut cewek isuk-isuk nang kene. Tapi pemandangane aku sing ngomong kocok iki. Kelihatan apa nyokong? Apa tidak terimbil kan duel balapan Pak Pit, Pak Nipora. Oh iya, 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 makasih. Ayo! Ayo, kita mau mencoba yuk. Yuk, balapan apa yo? Cik bang, cari Pak Balapan mana pora? Di wek kowe win. Iki. Lho, aman. Aku ki pora kae iki. Kae pora apa? Jo turunan kae ngono. Podho ora wani. Wis ora apik. Iki. Wani pora balapan. Sejong mangan sini di depan pintar yo. Kepik gue mari yang di. Oh iya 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 iya. Yo. Kepik. Tapi taruhan apa ki? Taruhan apa? Nah, toto ya. Taruhan apa sih? Ki, konyoane apa ki? Nyang nang apa ki? Eh, kita gak telu. Oke. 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 Persetujuan. Deal. Deal. Oke. Sampai jumpa di video selanjutnya.